Pasukan umat bring. Tapi kompak Pak No, ndak tokne duitmu kowe lho, kowe wae lho. Dadi ketika dia lek ketokke Kak. Umek iki bapak kaya ngono kuwi, ndak tokne duitmu. Iki mesti wis ketokke ndi? Budhe. Budhe. Berarti sing urung ketokne ndi ayo. Permene kis lho kandhane kok. Sabdo pati turatmu. Bulastri payah bayar, gak? Iya belum bayar, wis 100, 50 jenengan dereng Bulastri.
Oh, pinjem, Bos. Pinjem. Aceh. Pinjem. Menerima pinjaman uang buat apa? Pinjam dulu. Loh. Bu Lastri. Pak No, kandhani kok iki tim Hebringi kompak tenan kok. Ya kandhani kok. Nek anu nyelesai nyawer. Mboten mboten nyileh kalih Mas, mengke nyileh teng kotak mriku mengke mboten napa-napa mengke. Siap membuka loh, untuk alhamdulillah. Yeah. Bayar saya, bayar saya Jeris. Sabda Pandita Ratu. Mengesliramu dan yo ingin sisiku. Bapak anu to. Monggo Pak, Ibu monggo lo. Derek besar mriki lo joget kalian kula sakadange Semar Mulya. Mungkin Ibu nanti punya lagu boleh request lagu. Mbak Dewi, makasih ya. Diriska, Dek Bagus. Okay. Terus anu krungu Ibu anu Bu bayar Bu, terus Bapak langsung ngeteri duit lo mangsamu. Pak Yono sembah nuwun nggih Pak Yono berkah nggih. Pak Yono panjang umur sehat selalu ya Pak. Amin. Ben iso nyawer terus. Ramo
Mas pun request kijing miring. Nggih, siap. Mas. Berarti bar iki go mandek dulu ya. Mas, kok kula kali Pak Yono ken marani jenengan kersane pripun lah ngenten napa? Nembe dugi. Anu kenalan kali. Ora ajeng dijodohne napa pripun Pak jane? Iki jomblo apa ora jane, Pak? Dek Riz, apa Google-mu merono? Google-mu? Oh, arahnya merono. Sinyalnya kuat, Pak No. Oke. Okay. Teng-teng-teng-teng. Jadi dek, Pak, anu melempa Pak Manuel. Remuk ingat orang bisa. Juga Ki Puput bersama Semar Mulyo. Omat di Cek Indonesia Jadi Stira Mbak Ira-Ira Sundalu. Temeriki napa temeriki bos e? Di sini aja. Sikom sembah nuwun. Temeriki. Siap. Terima kasih.
rasa kakek siaran yo.
Bablas ke apa kak? Bablas ke apa? Enggak ada. Apa? Arisan loh. Arisan, arisan. Payai, payai. Bos kancil, ayo payai. Bablasin apa? Gelang kalung. Nggih. Sokor pisau nyawaku. Apa saja
parek mau mboten jelas iku mau pripun to parekane? Oh alah ngono plesetan. Aku yo senak plesetan wis sakit lho Pak. Iki ki jenenge Surabayanan Mas. Heeh. Mlaku ngalon ketemu kali. Katok kolor isine pelem ngono to Pak? Iya to. Iya. Preng cagak radio. Alah mbuh mbuh mbuh. Yen rajeng keng ra iso jero. Alah mbuh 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 mbuh. Siji loro telu. Wis tau, wis tau, wis tau. Wis tau. Ayo.